Sepotnya sih lor, alon-alon gini ya. Fitri, rasanya aku seperti di awang-awang. Oh, jadi aku wis mangerteni nek biayi telu iki siji loro telu iki muka-muka wajah-wajah rogo-rogo lelah ngantuk. Ki aku percaya wong ya tanggapan job blandreng jare kabar sing tak tampa awakmu mambeng ya malah wayangan. Iya, Mas. Wah, aku ki jane iki mambeng ya wayangan ora sida, Tri. Lah ngopo kok ora sida? Melu dalang kondang jane. Dalang endi, Mas? Dalang Yogja kono. Pak Seno Nugroho. Lah ya Allah. Kowe melu. Lah ya sirar melu ning ya ora sembarang tak genahke sore enek lho ya. Oh ya. Aku mambengi ya melu dalang kondang. Sapa? Sapa dalang kondang Jawa Tengah Jawa Timur? Jawa Tengah. Jawa Tengah. Sapa ta, Tri? Pak Warseno. Pak Warseno, Sleng? Udu. Wow. Pak Warseno masaran. Oh, Pak Warseno jati rata to. Aku nek sapa? Lah kene Warseno Sleng nek elok men tekan kono. Ya ora. Mbak Fitri. Ora dadi boyo. Ora boyo ya kadal apa nyambik ya iso. Mbak Fitri. Iya. Ya Mbah Mamet kae wis ngentosi lho. Nah. Mbah Mamet ngersaken selendang sutra. Selendang sutra kuning. Pun damel irama sing dos pundi, Mbah? Mat napa gumya? Mat. Ya iki digabunge. Ya dimatke ya ana, digumyake ya ana. Wis ngono. Fitri besok. Yen wis iki Fitri ragu-ragu. Ndi. Ragu Fitri. Iki. Iki lho. Yen wis tuwa tuyah tuyu. Yo mat aku gak ngono kuwi. Ya lu mah aku mbok lem ayu ngono lho kok tuyah tuyu. Besok iki bakale iki kayumu iki bakale luntur. Mula iki mumpung saiki iki jek ayu aja sok kemayu. Ngelingono tuamu nek umur 78 wis kempong perot ora payu. Wah iki sing penting iki kemayu sik. Perkara engko iki pikir keri. Ku kemayu sik. Kemayune wong wedok iki kemayu. Penting iki sombong sik. Oh, sombong sik. Perkara tuwek pikir keri. Oh iya. Ya Mbak Fitri. Iya. Neng gatekno bawaku sik. Iya, Gendang. Mlaku rerambatan. Praktekno nek tuyah tuyuh karo mlaku rerambatan. Gang, aku piye, Gang? Putuku kenyang ndi? Ya mlaku rerambatan ngene ta mepet pager karo cincin megah aku bawa mare muring lho kowe iki kasunyatan kowe kasunyatan. Lah saiki zaman modern nganggo pempes kok. Nganggo pempes piye? Urung karuan. Iki besok ta Fitri iki kok warung iki enek wong lewat misal ketemu si sapa? Ketemu si Chandra iki. Yundra kuwi kok ngendi kok ngarung to ya. Eh kowe dhek apa lagu caping gunung ora? Wis ora kok yu ya wis arep makan wedhus ya ndang kono. Ya karo ngene. Ya ngono kuwi. Iki persis kaya biung kuwi.
Lah iya. Ya Allah. Lho alas ning ya muga-muga jeneng wong ya ora ngerti ya Tri ya. Ya iya lho Mas. Lah iya. Sing disuwun sedaya samiya sehat. Amin. Amin. Arep run apa regunak-regunuk tuyah-tuyuh arep karo jinjing nganggo pempers apa nganggo bisplot arep mlaku playon ngapa nganggo kursi roda sing penting kuwi sehat bagune ngono. Waras. Waras. Selamat. Selamat. Ya Mbah ya. Lah iya. Selendang sutra kuning.